بسم الله الرحمن الرحيم. وأما تحيات المسجد أنا بسمبيان تحيات المسجد سمبيان سنت تحيات المسجد كفارق أتاني مقرون ركعات مقرون ركعات waya utawi tahiyatul masjid iku sunnatun sunat muakkadah kang den kokohaken. Masjid ini termasuk masjid ini. Nek pondok langgar pondok gak masjid iki musala. Mbok gak padha antara masjid karo musala. Nek masjid iku wong-wong head gak leh nang jero tapi emperan iku gak masjid. Iku termasuk musola. Tapi kau pacarin niate sehingga wibien. Wah ini setahuala, lamun ketunggul sopo wong wong sing mlebu ya. Bifardin kelawan ngelakoni sholat fardu. Alkodoin utawa ngadani sholat. Taat tabi tahiyat mongko wis hasil bihilantaran fardin tahiyat apa sembahyang tahiyat sembahyang tahiyat wis hasil mergo wis ngelakoni sembahyang fardu nalikane mlebu masjid wa tahiyat taat tabi apa tahiyat fa'ile nguri ono apa atahiyat tahiyat al-masjid taat badi apa atahiyatu wahasulalang hasil al-faslu al-fadlu keutamaan idil maksud korona utai kang den tuju apa tak sembahnya sunat tahiyat al-masjid tujuannya itu alayah lu yang tak orang kosong ibtidak duhulihi nalikane ngawite melebune wong to kawitane melebune wong anil ibadah songke ibadah melebu masjid tujuannya sholat tahiyat masjid supaya nek melebu masjid gak kosong gak ngelakoni sholat al-khosokan khusus bil masjidi melebu ono ing masjid wa amma rok'atal wudhu anapun rong rekaate wudhu mangdi wudhu di sunamno sembahyang sunat rong rekaat. Bak daus sause wudhu iku famustahabani dan sunat no karuni. Soalnya apa di anal wudhu karena saat temani wudhu kurbatun ku ibadah, wudhu ku ibadah. Wa maksudnya teh tujuannya kurbah iku as-sholatu sholat tujuannya wudhu yaitu sholat dan jadi gak kosong mari wudhu di sunat no sembahyang sunat rong rekaat wa amma sholatul istikhara apa untuk sembahyang istikhara sembahyang takon dengan Gusti Allah api iku ya apa jadi istikhara khairun maknanya api istikhara takon api iku ya apa cara jawane iku ngono lah sembahyang api iku ya apa maksud pantas yang sembahyang istikhara faman utahe sapa ni hamma iku nejo sapa man bi amrin kan siji ning kelakuan Fakat amaro mungkin teman-teman perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi merintahno ayu sholya ento nglakoni salat sapa men rakaataini ing rong rakaat. Tak akeh-akeh mek rong rakaat. Ya kra maca sapa men fil ulai dalam rakaat pertama Fatihatal kitab yang Fatihah. Wa kul ya ayyul kafirun lan kul ya. Wa fi tsaniyah rakaat kedua Al-Fatihah yang Fatihah. Wa kul walau akan landeknya Fatihah kulu, kulu Fatihah. Fa idza farahu nalikan ngerampung no sopoman wis mari sholat wis salam. Da'a moko ndonga sopoman dungane iki diwaca nek kamane mari salam di bulan baleni nek iso sampe ping 7 paling saiki ping 3 bakono ngucap peman ngucap-ucap Allahumma hu Allah ini saestune kula kok astakhiru tanglet kula kae jenengan. Kula takon dhateng jenengan Gusti. Bi ilmi kakelan ilmu jenengan wa astak diruka. Lan nentokno kula nyuwun takdir nyuwun nentokno kanjenengan. Bi kudrati kakelawan kekuasaan jenengan. Wa asala nyuwun kula kae jenengan. Nyuwun kula min fadlika sanga keutamaan jenengan. Al-Azim kang agung. Fa innaka saestune jenengan. Iku takdiru kuwasa jenengan. Wala akdiran ora kuwasa sapa ingsun. Jenengan kuwasa, Gusti kula mboten kuwasa. Wa ta'lam lam semerap jenengan. Mana alam lan ora semerap kulo, lan boten semerap kulo. Wa anta unta jenengan ka alamul ghuyub kang ngawuri barang-barang samar Allahumma. Ing kunta lamun wonten jenengan iku ta'lam semerap jenengan. Anna hadzal amro, nah iki diisi ya hadzal amro. Nek iso cara ora gak iso cara Jawa. Anna hadzal amru sak temene titik-titik. Nek kapan niate anna hadzal anna tazwiji li Zaidin. Sak temene kawin kula kalian Zaid ngono. Iku khairun niku langkung bagus. Ngene ape rapi le Zaid. Untuk penggawean restune penggawean kula niki kudu dicisor Jawa gak apa-apa. Iku langkung sae khairun li keduwe ingsun. Fi dini dalam agomo ingsun, wa dunia lan dunyo ingsun. Wa akibati amrilan tembe mburi ne urusan kulo, tembe mburi akhir, akibatnya tembe mburi. Nguri-nguri, jangan-jangan api-api apep, api nguri-nguri ne ngelita. Wa ajili hilan, wa ajili onon dunyo ne, hadal amr. Wa ajiliran ono akhirati hadzal amr. Faqaddiru mungkin netepno jenengan wa hadzal amri duwe kula. Wa barik mugi paring barokah jenengan li dateng kula piye dalam hadzal amr. Sumaya sir mugi gampangaken jenengan wa hadzal amri dateng kula saman gampang anu Gusti. Kawin kula angsal nika. Tapi wa ing kun talamun wonten jenengan niku taklam semerap jenengan. Anna hadzal amr diisi hadzal amr apa titik-titik iku. Sak temene ikilah perkara ya apa diisi. Iku syarrun luwe ala li kanggene kula. Oton dadosaken ala ya kena li dateng kula. Fi dini dalam urusannya agomo, fi dunianya edin dalam agomo kulo. Wa dunianya lan dunyo kulo.
Wa akibati amri akibati urusan kulo to ono ing donya apa akibati akibat tembe murine urusan kulo. Wa ajili lan manulya cepete nek donyane ya kena hadal amr. Wa ajili tembe murine kena akhirate ya kena sakarepe lah. Hu ing hadal amr. Pasrih mungkin ngeduh non jenengan ani songko ingsun ni ing ingsun andu songko hadal amr kalau sama duh no gusti pun parek-parek kali niku pasrih hu mungkin ngingu adem jenengan hu ing hadal amr ani saking kulo waktir mungkin naktir jenengan li dateng kulo al khairu ing kebagusan hai sukana sekerane ono apa khair apa kebagusan summa ardini wa kari-kari ngridhaaken jenengan ing ingsun bi kan hadzal amr wis titik yo wa yusami lan ngaranono wong hajatan kebutuhane wong kebutuhannya disebut ono kata-kata hadal amr itu diisi kebutuhannya apa resiko di bulan balik ini ini bisa sampai pengen pitu itu sausi sholat rong reka saja nih yuk gak kudah tengah wiga sholat di sisi orang awan-awan yuk kena yuk biasanya pengeling liwat ngipi biasanya ngipi ane kapan wis telung dina kok sik gak ngipi baleni maneh. Sampe paling saiki ping telu engko lak ngipi kaya ana sing ngandani. Nek penak ta ngono kok gak iso. Al auqot. Utahe iki pira-pira waktu-waktu alat ditukur kang den makruhno. Ya ing dalam auqot as-shalat apa salat. Sing dimakruhno salat iku ya apa wae. Iki nake ane ya diganti yo. Besok nalikane Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Iku esok gak usah ngaji ihya. Mulai dina Senin. Ngaji iki ana kene. Mulai Senin. Esok Minggu gak ya biasa. Tapi mulai Senin ngajine mulai jam 7. Gak suwe-suwe jam 8:30 kae. Nah, urusan akeh waduh karo ngaji ya. Tapi ngajine ganti ihya praise. Samsul Ma'arif ya praise. Iki tok diwacana kene mulai Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Bilang kuwi sampe Senin gak apa-apa. Nek sampe riyo-riyo. Wis dimulai. Besok ben cek nang oleh akeh. Kak hatamu semai hatam. Nah ini mulai wis tengah-tengah posonya. Ya utawi al-awqot waktu sing dimakruh nang lakoni sholat. Iku khamsatu nono limo, limang waktu. Ba'dal asri siji sa'usi sholat asar. Loro wa ba'da subuh sa'usi sholat subuh. Lalu waktu zawal waktu ling sire srengenge. Pas jam berwah siro kira pas ling lingsir mau tengah-tengah. Waktu tulu dan waktu ini muncul srengenge. Ayat tulu usyams. Wal guru lan suruh ping srengenge. Ayat guru usyams. Tukroh dan makroh nong. Fiha in dalam khomsah sholatun apa sembahyang sunat no limang waktu di makruh no sembahyang sunat tapi lasa bapa kang ora ana sebab lah ketuwi sholat kecuali ana ana sebabe contohnya kaya sembahyang grahana woi sembang mati, biar mana banyak yamono
Iku ana sebabe contohnya sembahyang nyembahi jenazah atau sembahyang grahana iku kena dilakoni pas waktu limo ya. Mergo iku ana sebabe. Wa amma ana pun tawi salat-salat. Lahu kang kudu masababun utahe sebab. Kakodo irod ibadin kaya ngadani sembahyang fardu, sembahyang rawatib ya, sembahyang asar, sembahyang duhur dikandani kena senajan waktu makruh mau. Waku sufi janazat, waku sufi sembahyang grahana. Wajana zatnya sembahyang janazah. Wala tukro rati makrono, opo apa kondo irotibah sak itu ya fiha ing dalem khamsah ro fiha ing dalem fiha ing dalem iku ndure waktu zawal waktu turu fiha ing dalem al auqat ya ndure fiha ing dalem al auqat wis ngono bae pira-pira waktu sing jumlahe 5 mau. Wasir runahi terahasiannya den larang, kenapa tak kok dilarang? Contohnya metune srengenge, suruhnya srengenge kok dilarang lakoni sholat. Iku atawaki ngerso, ngerso-ngerso mimudo hati abadati syamsi songko mbarengi wong kang nyembah srengenge. Soale wong sing nyembah srengenge wong Jepang. Kuwi senenge setane lincak-lincak. Kesenengan disembah. Nek iso waktu iku aja nglakoni sembahyang sunat. Ku wong Jepang ya. Iku ibadahe pas surupe srengenge, metune srengenge nyembah-nyembah gak karuan. Nyembah srengenge. Rasane sing gawe urip ku srengenge. Wa mundo tadi abadati syamsi wa ba'di da'ya wa nasyad. Wa ba'si sa apa? Ad-da'ya wa nasyad. Alam apa? Pak Sonio pada gambangan ini ada iya ajaan wanasyatan sergep Pak si apa sih bina pas ringnya metu dorongan ini ajaan masyarakat sergep waya munu waya wah gerak yang nyembah sering ini. Fafi ta'ti lihajil akut yang dalam iku yang dalam ngosongno ikilah pira-pira waktu sing jumlahi 5 mau ziyadatu takhriden utawi tambahi takhriden gumrigah tambah wah mari dilarang tak nang lakoni wabaksin nang dorongan-dorongan alam tisori kodok ikilwakti alam tisori ngatasi ngenti-ngenti kodok ikilwakti negani waktu mari dilarang wah mari sergep maneh ma utahe iki kun ra ono barang yuk do kang den kandhani apa ma minana fil saka pira-pira sembahyang sunat sembahyang sunat sing dikandhani ruya den critakno anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengaran wedok banget tuh abane. Saat temen di kanjeng Nabi sholat, aku ngelakoni sholat Rasulullah. Rokata ini rong rekaat ba'dal asri sausnya sholat asar. Jadi sembahyang sunat, yuk kena digandani no waktu makruh mau. Si jining dino kanjeng Nabi ngelakoni sembahyang sunat rong rekaat mari sholat asar. Ngane-ngane.
Fakila moko den dawaken lahu maring Rasulullah. Wong-wong ya takon, Kanjeng Nabi, amanah haita. Ana ta ora nyegah sampean? Nekana ing kita. Nekanyaga anhadihi anhadha sohi kila rok ataini badal asli hanya bersama gak ngelarang kita gak ada ngelakuin sembahyang sunat mari asar mari aku alamu kongendika sopa Rasulullah huma utai rok ataini iku rok atani rong rekaat kuntukang ono sopa insun usolli kung ngakoni sholat yang sun huma yang rokatani batal azhuri sa'usi sholat zuhur ini biasa tak lakoni mari sholat zuhur sholat sunat tapi fasa gulani mongko nungkulakan yang sun anduma songo rokatani alwafdu apa tamu lakono tamu wa utusan saya gak sempat lakoni mari sholat zuhur tak kandhani mari sholat asar wakolat ngendika sapa Siti Aisyah karena ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika idza ghalabahu nalikane ngalahaken duing wong naumun apa turu ini sama ini ngantuk kayak ngaji ini kudu turu ya amarodun ta loro mbuh keadaan loro falam yakum mongkora bisa ngadek sopo wong tilkalailain dalam mengkono-mengkono dalu sholat moga sholat wong min awalina soko kawitane ngrino isnang tai asyarata ing rolas rakaat paman utawa samono kana iku ana kula ketiman wirdun apa wiritan fa aku moga ngalang-alangi ku ing man anggalika somo kono-kono wiritan wong sing di wiritan sholat datan gak iso ngelakoni mergo uzur wayang bagi moga sayurjo opo ala yurohi soyan tojo murah noman li nafsi maring nafsu neman ojo murah no fitar kain dalam ninggal no ninggal no wirdun no wis jangan dibiarkan duh gak dilakoni fitar kita unikan ini kalau wirdun bal nyata daro kahu balik nyusulono coro saya ke ngadhano no mas nyusulono mana aslinya nyusulono mandu ing wirid mana murote ngadhano no biwaktin akhir yang dalam waktu liyo jadi jali waktu liyo jika dikawai kebiasaan hatta lantamila saya ngora condong apa nafsu jiwa ni man ila da'ati warofaya ila da'ati maring ninggal ngono ya warofayan enak-enakan terus saiki foya-foya enak-enakan fatadaruk fatadaruku utai oleh ngadhani man ngono kena ya iku hasanun bagus ala sabili mujahadati nafsi yang atasnya dalan merangi nafsu nafsu itu diperangi payak sibi wong nejo sapa man terniato man kena bihi kelawan di tadaruk ya tadaruk ala yaftur ing yento opo fataro wis mak mau pecah penak
Rabi Dawamli. Ento ojo nganti lambat ya, fatar mak lambat ya. Wena piye maknane? Fatar makne kendu. Fi dawami amali dalam langgenge kelakuan-kelakuan iman. Kitab Asrori Zakat, kitab nerangno rahasia ning zakat. Ja'alallah dadekno sapa Allah Ta'ala az-zakata ing zakat wis posone sembahyang wis entek babi ganti zakat. Kutang dadekno zakat ikdama banil Islam ing salah sijine pira-pira pondasine agama Islam. Di antaranya zakat. Wa ardafa lan ngeruntutno sapa Allah Wizikria kelawan rangno zakat as-sholata ing sholat. Nok Qur'ane gandeng sholat karo zakat. Alatiya kang utawi min a'lal a'lam. Utawi sholat iku min a'lal a'lami. Setengah saya luhur-luhure. Saya luhur-luhure piro-piro. Ya maknanya a'lam ya enak. A'lal a'lam tono tondo tondo ini saya luhur-luhur kok min a'lal a'lam ya alam tondo tondo a'lam aku alam aku ngediku Allah Ta'ala wa aqimus sholah wa atu zakah ngelakono no sirkape yang sholat lan podo maring no sirkape azakah yang zakat gandeng satu ayat. Wa qala ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Bunyal Islam dan bangun apa Islam ala khomsin yang atase limang pondasi. Pondasine Islam ku limo jare kanjeng Nabi. Siji syahadatu alla ilaha illallah maca syahadat. Nyekseni orang-orang pangeran kejaba Allah. Wa anna Muhammad dan sakjane Nabi Muhammad iku abdu kawulane Allah. Wa rasul utusane Allah. Maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluh. Loro wa iqomi shalah ala khamsin wa iqomi shalah lan nglakoni salat loro. Wa ita zakat maringaken zakat telu. Wasaumi Ramadan ponda lan poso lan Ramadan. Papat. Wa hajil bait lan haji ono ing Baitullah. Limo. Tapi syarat haji man ing wong istato agang mampu man. Ilahi mare haji apane sabilan dalane ya sangune dalane. Wasyad dada lan ngancam sapa Allah tem banget-banget akan Allah kena banget-banget akan Allah al-wa'id yang ngancam banget-banget al-wa'id yang ngancam alal mukosirin yang ngatai seorang sembrono sembrono kabeh via indal zakat wong sing sembrono tentang zakat diancam Gusti Allah. Pakola nganti Pak Allah walladzina yaknizuna dzahaba utai wong akeh yaknizuna kang nyimpen soal adina dzahaba emas wal fiddata lan perak wala yumfikuna ora mblanjakno sapa aladina ing dzahab fiddo fi sabila kanggo mbelani agamane Allah. Ditenorkan fabashirhum monggo bebunga wajira Muhammad hum ing aladina bebunga bi azabin kelawan siksaan siksaan alimin kang nglarakaken. Nah, ono ancaman khusus wong sing sugih donya brono gak gelem zakat. Surat Tobat. Wa manal infaq te artine infaq wala yumfikuna infaq fi sabilillah iku ikhraju zakat ngetokno zakat ibarat infak fi sabilillah ngetokno zakat
Qolal Ahnaf mandika sapa Kiai Ahnaf bin Qais. Kuntono sapa ingsun iku fi nafar ing dalam golongan. Ing dalam golongan. Ming Quraisyin sanga wong Quraisy. Famarra Abu Dzarrin. Mongko liwat sapa sahabat Abu Dzar iku sekretaris e Kanjeng Nabi. Pakolam ngendika sapa Abu Dzar? Basyirir kanizin. Basyir bebunga sira. Al-kanizin ewang kang bodho. Nyimpen-nyimpen kabeh. Bikayin bidurim. Yang serut min junubim. Lawan cos. Cos geni. Wasi di panggang. Min durim sanga pira-pira gegere al-kanizin. Wong sing nyimpen dunya krana gak gelem zakat itu jenenge kanizin. Iktene kan dicos wasi diobong dijojono nok gegere al-kanizin. Yang kruj metu apa kayen min junub sanga pira-pira lambunge utawa wetenge al-kanizin ku sindiran siksane wong sing gak gelem zakat. Mapi kayen lawan cos wi akwa iki menawa perlu citoke al-kanizin ya kro cuma tu apa kayen min jibahim so raine kanizin cos nono citoke metu teko raine ku sindiran seksane wong sing gak gelem zakat wali ada tasjid lan kerno ikilah ancaman-ancaman soro dadi memuhimati din songgo kepentingan-kepentingan yang agomo apa sing dadi apa al-kasfu njelendrehno buka kena njelendrehno nerangno ya kena an asro di zakat songgo rahasia-rahasia di zakat wama anya makna-makna di zakat al-zuhiro kang zuhir wal batin kang batin mergo zakat sampai kaya ngono Gusti Allah ngancam. Wa fi dzalika lanu ke dalam mengkono-mengkono asrori zakat fusulun utai pirang-pirang fasal. Faslun-faslun ini. Ada zakat yakin nekakno zakat. Wa syurutu halan syarat-syarat zakat. Iklam ngerti usiro. Anna usak temenin kelakuan. Iku wajib wajib. Alamu adi zakat yang atasi wong kang maringaken zakat. Alamu adi muro atu umurin. Apa njogo piro-piro perkoro. Pirang-pirang perkoro sing kudu dijogo kanggone wong sing ngetokno zakat. Al awal kang kawitan iku al bidar. Akibal sahaul sa'urisi setahun zakat itu sa'urisi setahun zakat fitrah setahun sepisan zakat dagang setahun sepisan lalu gampangannya begitu masuk zakat sapi itu setahun sepisan bentahun wajib zakat wafi zakat fitri paniku yang dalam zakat fitrah dilungkas ya saya gigi layu akhir ojo nganti ngundur-ngundur sopo wong hae zakat fitri an yaumil fitri sopo dinoryoyo fitrah jauh sampai dinoryoyo durung zakat fitrah wayat kulam lebu waktu wujub ya waktu ini wajib zakat fitrah biuru pisamsi sebab surping serengengi min akhir Ramadan sanga pungkasane ulang Ramadan Ramadan entek sesuk seruyoyo serenge surup wajib ya nek saiki ya kenek gek sunat tapi disekno gak apa-apa wa waktu takziliha utahe waktune nyepetaken
zakat fitrah. Iku syahrul matokno ing ulah Ramadan. Kulu sekabeh syahrul Ramadan. Mulai tanggal 1 ulah Ramadan wis kenek praktekno zakat fitrah. Wa manutai sapane wong akhoreku mundur-mundur sapa man. Mundur-mundur zakat amali zakate bondone man. Maaf tamakuni satane mampu, wis mampu nang gak ditok-tokno. Aso moko maksiat sapa man. Walam tuskit lan ora bisa bebas sapa zakat. Andu sapa man. Bitalafi mali sebab rusake bandane man. Wis wajib zakat gak ditokno. Diundur-undur sampai saulang dia dan kebakaran dan kemalingan tetap wajib zakat salah kali diundur-undur sapa sing ngongkon wa tamak kuni waktu tak jiriha amin akhiri ini tanu ya kau tak jiriha sama tak jiriha watama kunilan mampune wong bimoso dafatil mustahik kelawan nemoni wong kang ngehai zakat ngono ta ya nek diwani watama kunu yo kene nek watama kunu utawi mampune wong iku bimoso dafatil mustahik sak karepe nemoni wong kang ngehai ana sing nampa jebule gak ana sing nampa siji maneh watak jilu zakat utawi nyepet no zakat iku jaizatun oleh wenang durung wayahe aku zakat duit iki medine ulan sawal oh ge ulan poso tak praktekno oleh sing akeh wong gak praktekno zakat dagangan rata-rata gak praktekno sing praktekno kabeh gak ono sing ketingan zakat fitrah asani ten nomor loro iku Allah yang kul yang tak ojo mindah sopo wong asodako e sedekah ila baladin akhir maring deso liyo balad makna deso ya ini wong keranji o zakati wenak no wong keranji wong derajat zakati wenak no wong derajat fa inna ayunal masakin saat temennya peningali wong kiri-kiri wong miskin-miskin iku fi fa'inna fi khobari nguri fi kulli baldati yang terlalu saben-saben desa iku tam takdu podo ningali apa akyun ningali akyun no. Ningali apa meripati yang miskin ila amwali marabroro bandani ila amwali marabroro bandani baldah kulli baldah wong kiri-kiri kadang-kadang kapan yo no. Iki ngetokno zakat wa fin nakli ane dalam ngeleh zakat yang dalam ngeleh zakat tahibun lidunun tahibun tahi ngelaakan lidunun maring penyon wa tahibun lidununi maring penyanane wong miskin-miskin wong aku dadaan di leher di Solio, duh malah sakno gelo hati ini mau miskin-miskin fa'in fa'ala dharika tapi lamun ngelakoni sopo wong dharika yang mengkono-mengkono ay andi yung kilus sodako itu mengkono yung kilus sodako ngendeh apa mindah zakat upahano kok dilakoni oh zakatnya diwenakno wong peciran kono anzaan nyukupi apa dhaliku ing wong boleh sang wis sah tapi gak patek apik sakno disone tapi wis sah zakate bi kaulin ing dalam siji ning kaul walakin tapi al khurud an syubhatil hilaf utang ngetokno zakat keliru ya Al-Khurtawi metu an subhatir hilaf soko subhati soko serupaning perselisihane para ulama hilaf ulama iku ulama luwe apik tapi ono ulama sing ngarani
zakat gak kena dipindari desa liya ya ono. Tapi kayak perselisihan. Iku nek nek desa ini dibutuhno. Siji kalau desa ini gak butuh sugih kabeh ya serahno desa liya. Wali yukri becik ngetokno sapa wong zakat kul limalin ing zakate sekabehaning bondo. Fitil kalbata ing dalam ngono ku desa. Iso ditokno nek desane dhewe. Sumala bak samo kare-kare ora bau yo gak apa-apa. Wa yusrifa yen to maringaken sapa wong ilal huruba mare wong-wong asing waca pondok karo asing gak wong desa kene tapi nok kene dari huruba bidil kalbata ing dalem mengkono-mengkono desa mau. Asalisne nomor telu iku ayak sima yang bagi-bagi sapa wong malahu ing bandane wong bi ajatil maujud lan itungane barang-barang kang maujud minal asnaf songko golongan-golongan bi ajatil maujud itungane wong kang tinemu maujudin ya pirang wong kang tinemu minal asnaf songko golongan-golongan asama ya kang wolu sing kena nopo zakat yo golongan jumlahe wolu. Ya sing ono sing diono ae. Sing ono rata-rata miskin sing ono. Bi balati dalam negur ing dalam desane wong wae. Wayu bi jamil bilad. Wayu jadwalan den temu. Bi jamil bilad dalam sekabehan ing desa-desa. Arba'atu asana fi patang golongan. Sing rata-rata ono yaiku mek patang golongan ya. Siji al-fukara wong kiri-kiri tiap desa ana biasae. Wal masakin wong miskin tiap desa ya ana. Wal gharimu wong kang duwe utang. Lah kene klebu ndi utange? Soale kene bangun pondok iku bondone utang, utang semen, utang wesi, utang pasir. Pasir benulan kayak nyaur. Sekali nyaur 40 juta nah, pasir. Sing utangi wong gone Kali Tengah. Nek krecak ya rata-rata utang. Semen ya utang, wesi utang, nyawuri pendak Jumat. Tadi kene kena nompo dengan alasan horim suge utang. Kaya apa? Bangun pondok. Klebu ini. Klebu nomor telu. Pukar miskin gak klebu ini. Wal musafir wong kang lelungan iku angel ya ono iki wong lelungan sing kentekan sangu wis angel gak ono nek kene tapi kenek musafir cah pondok ya isa ta cah pondok di mana musafir wong sama gak lunga kok mondok bedane apa ya mbo ak ni ngarepno ingsun abna asabil ing anake dalan maksudku anake dalan kentekan sangu nek dalan abna asabil panon juluki anak edalan walai salah noraono alaihi iku ngatasi wong atas wia pemadakno baina ahadisin fi antara ijen-ijen ing golongan mau delok sing buta iku luwe nemen ya disekai sodo ake gak patek nemen gak isa idik heis sirru kaone ziyad zakat rahasiane ananing zakat memang bani Islam setengah saya pondasi agama Islam. Kena apa ya kok zakat termasuk pondasi agama. Padahal angka ibadah gak kelebu. Zakat kok kelebu. Sing jumlahnya 5 pondasi agama. Fidari kain dalam mengkono-kono sir rahasiane ma'anin utai piro-piro arti-arti. Al-awal taya kangkawitan. Iku anak talafudo saat teman lo kang ngucap no. Bikalimat syahadah dalam kalimat loro ni syahadat. Wong sing ngucap no syahadat loro. Iku irtazama litauhid. Iku irtizamu net irtizam. Apa? Netepi no ya. Litauhid maring nyuwijek no marah Allah.
asyhadu illallah wa syahadatu nyekseni bi ifradil ma'bud kan ijen-ijene kan sijine al ma'bud Gusti Allah kang den sembah Gusti Allah sing disembah mek siji ijen dheweke wa bi ifradil ma'bud wa syahadatu wa syartu tamamil wafa lan syarate oleh nyempurnakno netepi wafa netepi bihi kelawan apa aja ya talafudna sama kudu netepi janji oh sumpah dewe asyhadu alla ilaha illallah Allah ya buku lil muwahhid yen to ora tetep lil muwahhidi mahbubun siwal wahid lil muwahhidi marang kang nyuwijekno marang Allah wahidun siji muwahhid nyuwijekno marang Allah ojo nganti ono kanggo sampean sing duwe kepercayaan Gusti Allah siji mahbubun sapa kekasih siwal wahidi sakliyane Gusti Allah kang siji al-fardi kang ijen iku sempurna nih bisa nih sama netepi janji sing sama ucapno no syahadat maksudnya ojo nganti sampean duwe pangeran sing sama senengi mane sakliyane Gusti Allah kang siji oh illallah itu lewat sitok dalil wa inal mahabbata sak temeni rasa seneng iku latak bal orang nampa mahabba asyirka ing kongsi mereka ada cinta atau tidak ada kongsi cinta yang iku ya iku tok jadi tawa iku laniko watauhid utawi nyuwi jekno bilisan lawan cangkem kolilul jadwa iku sidik faedai nek kapan lo kata jeruk hati ini ada dobelan pangeran kocangkem ini illallah wa innama yumtahanu bi apa den uji bi kelawan tauhid apa darajatul hub tingkatane rasa seneng bimuka ronatil mahbub kelawan bebarengane pira-pira kang den senengi nok donya ku pirang-pirang sing sama senengi la ojo nganti seneng sampean ring Gusti Allah lho kok dadakan dibarengi macam-macam. Contohnya wal amwal tapi piro-piro dunyo bruno. Iu mah bubatun dan senengi. Sopo gak seneng dunyo bruno. Indal holaik ono sandingi poro makhluk. Poro makhluk. Di anna korono sak temene al amwal dunyo bruno. Loh, li anna iku alatun alat. Terus ya Allah tu tamat tu ihim alap senenge holae bidunya ono ing dunyo sama ono dunyo so kerasan gue seneng dunyo bruno wah bisa babia lantaran sebab al amwal sebab dunyo bruno ya nasuna ayem sopo holae makhluk makhluk do ayem biadal alami ono ikilah jagat alam ojo alim tuh kerasan nok dunyo moko suge dunyo bruno wayan firuan pada sengit sopo al kholaik anil mauti songo mati wis aku moh mati aku suge dunyo bruno si cowok kere nah mati ae gak ngerepoti ma'an nafi satane sak temene kue yang dalam maut lika ulah bukti kepetuk Gusti Allah kang den senengi padahal mati sepetuk Gusti Allah tapi ya mbah kok kerasan ya nok dunyo fam bitasdi kita fam tuhinu maka den uji sapa kholae den uji bitasdi kita wa kelan beneri pengakuane kholae pengakuane fil mahbu ente kang den senengi temen ta sampean ngomong
asyhadu alla ilaha illallah. Ora omong kosong. Cangkep tok gak iso mbuktekno. Endi mau? Filah bu ing dalam Gusti Allah kang den senengi. Wastanzalu anil mal ala diwa marmukuhum watanzalu wastanzalu lan manggonaken ya manggonaken sawo khalaik anil mal sangko duit ala diwa kang utai mal utai mal iku marmukuhum romako dilirik. Terus saya kira apa ya pandangannya, pandangannya kholaik. Roto-roto pandangannya menungso. No alam dunia ini apa? Duit, duit. Sampai lali Gusti Allah. Wadarika, wali darika yang korno mengkono mengkono, mengkono dirujuk SMP lain. Famtuhinu ya, famtuhinu. Sama diuji lembuk tekno pengakuan sama enok syahadat. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala innallaha hasdaro minal mu'minina anfusahum kusak temene Gusti Allah istaraku tuku sapa Allah minal mu'minin sapa wong-wong mukmin sing dituku anfusahum awake mukminin. Awak sama dituku Gusti Allah lho. Wa amwalam lan pira-pira bandane al-mukminin donya brono sampean awak sama dituku Gusti Allah dibayari apa? Bi annalahu sak temene keduwe al-mukmin al-jannah wa swarga. Nek sampe pengen mlebu swarga donyane awake dol ning Gusti Allah. Wis gak usah diserahno Gusti Allah. Dituku swarga. Surat Taubat. Wah dari kau tanya mengkono istaro mau ikut bil jihad kelawan jihad berjuang berjuang sampean pakai pendidikan noto pendidikan jihad kita kape wawa Musa mahatun bil mahja wawa utawi pokoknya jihad nih ya. Musamahatun bil mahjah iku musamahatun makna murad ya sama gampang ya iku nyerahno bil mahjah dikelawan nyowo nyowo ini diserahno Gusti Allah syaukon korono buronto dijolopo ilaliko ilamare sowan mara Allah Azza wa Jalla wis kurbakno nyawani demi jaiso sowan Gusti Allah wal musamaha bil mali ahwan utai nyerahno duit iku ahwan luwe enteng timbang nyerahno owo nyowo nyowo ne abot jihadnya walamma fa ahdal makna bi balil amal walamma fuhimana nikane den ngerteni obahadal makna ikilah arti fi badlil amal dalam nyerahno duit oh nyerahno duit tujuannya kaya ngono barang sing disenengi serahno ringkusnya Allah liwat zakat ingkosa menas kebagi-bagi anasu sopa menoso ila salah sati aksami maring telu piro-piro bagian nek menoso kebagi jadi telu kismun utai sak bagian iku sodaku ya bener no sopa kismun at-tauhid yang muni tauhid muni illallah ya bukti-bukti iso bukti no muni illallah nyijik namara Allah gampang muni illallah tapi abet lo resikune bukti no ni angeli gampang kan muni illallah wana zalu anjami amarin lan medun sopo sa nas anjami amwarim
kabeh enake sangga kabeh pira donya brono enak. Nazalu makne medun. Tapi nek kene gak penak diwane medun ya. Apa sing paling penak? Nazalu ayo. Makne murat nyerahno ya. Menyerahno sekabeh ing bondone. Oh ngono makne nazala makne medun, tapi makne medun kok gak pantes. Menyerahno sekabeh ing donya brono ning Gusti Allah. Iku bareng muni buktano illallah. Falam ya dakhir moko ora nyimpen sapa nas. Ora nyimpen dinarane sak dinar. Wala dirham ora sak dirham. Tekno duwike kanggo berjuang agamane Gusti Allah. Kama jaa koyo hadis. Jaa kan teko Abu Bakar radhiyallahu an ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bijami amwane kalau sekabiane bondone Abu Bakar. Jaa makna sempat murad makna apa makna nyerahno ya. Nalikane perang Tabuk ujian kan Nabi waktu pelaib lunga perang Tabuk wis mulai perbatasan Eropa iki. Kan Nabi ngendika ya urunan sapa ya sing gelem urun Abu Bakar serahno kabeh. Pun kabeh donya kula serahno. Umar separuh. Utsman sepertelon. Tapi sepertelone Utsman luwih akeh timbang sekabehane Abu Bakar. Kok Utsman iku sugih donya brono. Perang Tabuk. Wa kok samalan bagi-bagi sapa Rasulullah. Duna ula ana arah-arahe mengkono-mengkono sahabatnya. Dum-dum kanggo modal perang apa perang Tabuk iku sakjane ape-ape sedo terakhir iki wahum al-mumsikuna amwalum amrokipun alima kitir hajati. Wahum keliru ya. Wakismun nono, utai sak bagian. Iku duna haula sak ngisore mengkono mengkono tu, dure nas mengkono mengkono kismun sing arep mengkono mengkono salah satu aksam kan. Wakismun nono sing bener biru. Iku duna haula mengkono mengkono dure mal salah satu aksam. Wahum utai kismun iku al-mumsi kono kang nyegah-nyegah kabeh, ngumpulno-ngumpulno kabeh. Amwalam pira-pira bondone. Kismun. Al-muraqibuna kang wonten ngenti-ngenti kabeh. Lima wagi hajat maring waktune kebutuhan-kebutuhan. Wa mawasim khair musim lan mangsa-mangsane kebagusan. Sing mulo iku ngumpul donya brono tapi gak diserahno kaya Abu Bakar kabeh nuga. Nek ana kebutuhan wong zakat, kebutuhan kanggo bangun masjid, bangun apa diserahno, ngenteni ana kebutuhan. Nek ana kebutuhan disimpen. Kaya kuno mongko ana pokos dum tujuane kismun fil itihoran dalam nyimpen al infak ya kanggo dibelanja no kanggo zakat no ini ngumpul duit tujuannya kembangun pondok lah ala kau tidak aja ngata kira-kira kebutuhannya piro donat tanah ora kanggo seneng-seneng duit kanggo seneng dia maneman tapi gak koman di terus urat tanah om wasor fadil nyerah no kang luwe yola luwiane duwe anil haja songo kebutuhane ila wujuhil biri maring jalur-jalur yang kebagusan mama dhuara semongso-mongso muncul apa wujuh-wujuh hampir jalur-jalurnya
jalur-jalur ono ono bir. Jalure wujuhul bir ngono kae. Wis ono sing buta baru diserahno iki nomor loro. Wa ula utahe mungkono-mungkono kismun mau iku layak tasirun alamik dari zakat. Layak tasi ora makna murad ya ana. Ora padha ngurangi malah ngurangi iktasoro. Ora padha ngurangi coba ula iku anmik dari zakat so kira-kira ning wajibin zakat. Wajib piro gak dikurangi. Wa qad dhahaba jama'atun. Teman-teman budalan sapa golongan. Minat tabiin sapa tabiin. Wong sing tau petuk sahabat jenenge tabiin, gak tau petuk Kanjeng Nabi. Wong sing petuk Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Golongan budalan ila wa qad dhahaba jama'atun. Ila anna fil hal ila maring anna fil mar satu niku ing dalam duit kuku kono pira tugas-tugas siwa zakat sakliyane zakat tadi ojo ngenteni wajib zakat ja kesuwen yo sedekah-sedekah ngenteni zakat gak sito gak mari masjide gak mari langgare nek kawan ngenteni zakat yo sedekah-sedekah untuk karo selamatan jangan tadi zakat kesuwen selamatan kanggo tonggo kiwa tengen ini termasuk sedekah tugas uang duit-duit contohnya kan nahoi koi imam nahoi wasyibi wa atok wa mujahid kolang yang dikosopak syibi imam syibi Ba'da angkila sausianto dino capro lau maring sikbi ditakuni ngene hal fil mali ono to kuwi dalam duit kuku kono apa tugas-tugas mbah sikbi nopo tenten tugas-tugas kangge wong sing duit-duit siwat zakat sakliyane zakat kola ngendi koso imam sikbi nak piye ono jangan tanya zakat kaset. Kama sami tahu nato orang kurung usiro kau lawi dawai Gusti Allah azza wa jalla. Wa atal mala ala hubbi dawil kurba. Pan maringaken sopong al mala duwi e. Ala hubbi ngatasi seneng emang duwi yang dicintai. Diwenakno dawil kurba e wongka anduwe ni kerabat-kerabat. Diwenakno ring sanak famili ni. Ikulah termasuk ibadai wong wali ni Gusti Allah. Wasta dalulan ngalap dalil sopa ulama. Ikuli kelan dawin Gusti Allah Ta'ala. Wa mimma rozaknahum yungfikun. Wa mimma langsung kustasain dunyo bruno ya. Rozakna kang paring ingsun Allahum ing aladina yungfikun apodonya dekano sopa aladina. Kandane wong apik jare Gusti wong sing tak kei donya pro disedekahno sedekahno surat Baqarah wa yaqul ngendika sapa Allah taala wa biqauli lan dawuhe Allah taala wa anfiqu mimma razaqnakum wa anfiqu lan nyedekahno sira kabeh mimma saka dhuwit-dhuwit razaqna kang paring ingsun Allah kumpul sira kabeh surat Al-Munafiqun bahwa dahilun pihakil muslim ala muslim bahwa te kauluhu ta'ala kauluhu ta'alamu ya iku dahilun kelebu pihakil muslim dan haki wong islam ala muslim ngatasi wong islam wa maknahu annau yuhibu ala musir wa maknahu te maknani maknani di rasena dahilun ya pihakir muslim iku anahu yajibu sak temening kelakuan yajibu wajib alal musir yang atas sungkang suge mama wajata wong songso nemoni sopo musir muhtajane wong kang butuh nek kapan lho wong sugih iku petuk wong sing buta
ayu zila yang to ngilangno. Sopo al-musir hajat yang kebutuhan yang muhtajan. Nek sama suki petok wong kiri sama kutu ngilangi kiri ni wong kiri mau. Ada an-mari zakat. Sakliane songo bondone al-musir az-zakat. Jadi duduk di zakat kesuwen. Nek sama di duit petok ono wong kiri nanti kei. Ojo ngenteni zakat aset. Wal kismu salis naik bagian ketiga. Allah dinaik wong akeh yak tasiruna ana ada il wujub kang podo ngalap cukup ini mana gak podo mendisik ya ngalap cukup sopa Allah dina ala ada il wujub yang atasi nekani kewajiban-kewajiban ya gelem ngetokno duit ini zakat tok liane gak sedekah gak gelem. Walaya zidun orang nambahi sopa Allah dina ala yang atasi ada il wujub itu ya kayak mau medit termasuk ini. Walau yang taki sunnah, walau yang orang ngurangi soko aladina anmindu soko ada ilujub. Tapi yo tetap dileksana no, tapi me ikut tok. Waya utawi kismu salis. Iku akalul marotib, luwih asor ya piro derajat. Wong paling dek derajat deh, wong gelem ngetokno duwike nek mezakat tok. Wakodik tasoro jami'ul awam alaihi dibuklihim bilman pemahim wakodik tasoro jami'ul awam lan ikhtisoro anika makna murad mani kapodoh meyak tasir rupiah naik wakodik tasoro jami'ul awam alaihi lan teman-teman apa ngino-ngino kurang benak wis makna murote bae ngino-ngino sapa jamil am sekabehane wong-wong umum alih ing atase ayo rujuk endi wong ngono ae wong ya wong nasoro jamil awam alaihi dibuklihim bil mali wa mailim ilahi ini kita repotnya alihi rujuk gak bodoh emang gak ada rujuk malah alihi rujuk yang aladina ya gimana mesti alihim ya pas no ya alihi agadok alaihi yang atasi Allah dina li bukhrim kalau mediti Allah dina bilmal kelawan bondo wa mailam senengi Allah dina ilai maring mal kok dinoino ngake mau ke mediti mau seurip ngumpul duit tok film atau anone izahkan tok liane gak tau waduk fi kubi malan apa sih senengi Allah dina lil akhirat maring akhirat maksud gak gelem golek ganjaran duit pirang-pirang kok gelem ngetokno ngeteni zakat tok iku dia prek nombe wong akeh al makna sani te arti kedua zakat iku at-tadhir yaiku bersih min sifatil bukhur sing sifat medit sing medit iku gak iso mlebu swarga lan neraka panggonane. Nah, jika diharani medit, ngetokno zakat. Fa'inna usak temani buhlu itu menal muhrikat. Setengah saya sifat-sifat yang bakal ngerusak. Yang bakal ngerusak menusono akhirati, yaitu medit. Supaya gak medit, ditodong zakat. Supaya gelem diwajib nawe Gusti Allah. Allah Ta'ala, wa mayyuko syukha nafsi fa'il ha'ulai kaumul muflihun. Waman utai sampane wong yuk konten jogo sapa man. Suhana sing medite awak dhewe ne man. Sapa sing dijogo Gusti Allah gak dadi wong medit.
Fa ula ikaute mengkono-mengkono man hum iku ta ya ula ikal mufrihun wong kang ora bejo-bejo kabeh sapa sing gak medit. Surat Asr al-ayat. Wa innama tazudu abdene sirno apa sifatul bukhri sifat medit. Medit iso ilang lantaran apa? Bi antata awat kan ya tom biasa no. Sapa rujuke iki? Badal amal. Sapa sira rubae ta? Bi badal amal nyerahno duit. Kok seneng sedekah-sedekah male medhi de lunga. Aku busae ta seneng suwi-wiji iku layang kodio. Ora bisa sirno apa hubusai ila bikohri nafsi kecuali makso nafsu dipakso lapok cinta duit pakso nafsu nejo cinta duit alamu faro kodio ngatasi misai sayu cek pisah marang duit lantaran disedekahno kata ya siro sayo dadik sayo dadi opo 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 iya dan dadi kebiasaan apa kohru nafsu ya dadi apa kohru nafsi iya dan dadi kebiasaan jadi dadi barang biasa sedekah seasalim imani setengah mati wa zakatu ta zakat bihadal makna kelani kila arti iku tuh rotun kanggo bersih ayy tutuh hiru bersih apa zakat bersih sohibai wangka ngelakoni zakat min khubsil bukhri so kotoran yang medit al-muhri kekang ngerusak neraka akhirate wa inna ma taharatuhu ayat pendote suci ne sahibuha iku bikot ribali kalan kira-kira oleh nyerah no sahibuha iku dari suci ne sing duit-duit gelem nyerah no duit tapi ukuran duur ndake wabi kodri farhi lan kira-kira bunga esok ibu wah nek gelem sedekah terus seneng alhamdulillah aku iso sedekah atau medur derajat ya begitulah gambarannya ini mau ngundur tak telok nong iso bi ikhroji lantaran oleh nget bi ikhroji kalan ngetokno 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 diruji kakano nonton mal rupai kakano bihkan ngetokno duit mal wasti besyarian bunga-bunga sogi buha bisorfi kelawan nyerahno mal nyerahno duit diserahno ilallah maring Gusti Allah Ta'ala al makna salite arti ketiga niku syukur nikmat nyukuri nikmat fa inna Allah fa inna lillahi sak temen yo keduwe Allah azza wa jalla ala abdi ngatasi kaulane Allah nikmatun utawi nikmat finansi yang dalam awak dewi neng abdi wa malian bandane abdi sing oleh nikmat kadang awak sampean yo duwe sampean duwe-duwe awak waras wal ibadah itu ta ibadah al badane kang bungsu awak ibadah ono ibadah jasmani ono ibadah rohani iku syukrun nyukuri lima ibadah mare nikmati awak alhamdulillah diparing awak kuaras iso ngaji gak loro wal mali ono nikmat bangsa duit wal mali ta bangsa duit iku syukrun nyukuri li nikmatil mal mar nikmati duit nyukurine ya diserahno kanggo zakat kanggo sedekah wa ma akhosa utawi apa wa akhosa ngelekaken
apa ma man ing wong yang dulu kang ningali man ilal fakir mari wong kere do elek temen ono wong ningali wong kere do wakot doya kok teman-teman rupek ali yang atasnya fakir aris gopo rizki kere gak di duit wah wajah lah butuh sopo fakir ilahi marang rizki butuh duit semua atas mah mau kari-kari orang luman sopo man oh pak ili umuri orang luman apa nafsu jiwa ni man bi ayu adi kalian yang tau maringaken sopo man syukrullah yang matur kasun marang Allah iki nglakoni kene mraktekno kene ala dinaikane sugeman elek temen yo gak gelem matur kasih Gusti Allah wong dheweke cukup gak gelem nang nyerahno ane soal tanpa njaluk cuma dene dijaluki niku lho nang diserahno nek ana kere nangis sama dhe opo-opo pirang-pirang wa ikhraji ghairin oleh ngetokno liyane mana ilahi maring fakir birub il usur lawan seprapate sepro sepuluh awil usur to sepro sepuluh atau 10% mimari jangka bondo neman ngenteni diwajibno zakat 10% nek kanggo pertanian, 2% setengah nalikane perdagangan, rubil usur, kaset. Wong ngenteni zakat iku wong medhit ya. Wado ibul muzaki. Utawi iki tugas-tugase wong kang zakat. Alwadi fatul ate tugas pertama iku takjil cepet nyepet no an waktu lucu sama waktu ini wajib cuman ini diwajib no kasep idharon kuno nyuduh no liruh bati maring seneng bila imtisan yang telah manut marang perintah Allah namanya imtisan bi iso disurur ila kulubil kelawan nekano kebungahan nekano kebungahan ila kulubil fukoro maring ati ne wong kiri wa mubadaratin li awake iki zaman lan cepet iku ganggu ngaji dongakno sik apes ngono-ngono pe ngamane ganggu ngaji sapa napa mundhak mercon iku titeni ono-ono bae are wong calone wong cilaka yo sampe kene anu lho wong ngaji diganggu dardur sapa iku napa dardur ono-ono bae dole iki iso keamanan iso mana piso iki sampe kene leren gara-gara ono dardur ngaji sepanel ya, dardur leren tapi mari ngono teni kunyo setengah jam kasih dardur ila kulubil fuqara wa mubadaratin lan cepet-cepet ini awa iki zaman marin piro-piro gangguan yang zaman ayak uko ingin to ngali-ngali ngapa zaman anil khairi sama kebagusan lu ini gadok gara-gara ono anu mau di mana gadok lerene yo kok gara-gara mencon ngaji ini gadok ini goyang wado iful muzakis leren.